Gajah kok bareng weruh aku kok njur noleh. Malah nglungani. Gong. Ayo rono. Ana Sinuwun Ndarawati mesti diajar awake. Ana Ndara Werkudara mesti diajar. Ora ora rono ora rampung-rampung. Iya iya. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestu-Nggara. Weh lah ngrombong. Iki Dimas, iki gajahe. Gajah kurang ajar. Kowe sing kurang ajar jane. Manusia macam apa kowe? Mangsane sing wedok dikandani sing lanang ngijlik wae. Koko Prabu kula malah digetak-getak. Wis tak tandangane gajah iki ora sing nandangi aku ora rampung-rampung. Gajah, gajah. Telale mundi? Iki. Kowe ngerti sapa aku? Prabu Kresna, Ratu Ndarawati. Weh lah pinter-pinter wae sekolah. Terus karepmu apa? Ngoyak-oyak Dewi Banowati. Aku sing mepalangi. Lho, wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Wah, minggir tendangane. Kose kowe ora entuk melu-melu kowe. Wah, sing gedhe kok njur urung-urung arep nendangi wong urung disemprit wasit kok iso ditendang. Ngoten ah. Permlek apa? Permlek, berkik, permlek ora. Senengane ora. Wis to, ora usah ndadak kokian gunung sing tanpa guna ayo do salin. Do salin ora? Ora salin tak senjata cakra pecah sirahmu kowe. Liwang Sukmana madin luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara Paman Paman Haryo Sangguni sawetawis rawuh wonten ing Datulya negari Ngastina mugi kasekecakna anggen jengandika lenggah Paman Ploso Jenar. Kawula nun nggih anak Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene paduka anak Prabu sampun kepareng paring pangandikan dhateng ing bapa ing kepatihan. Saestu wonten ing Jawi sanget kuwatos sing manah pindurun salomba pinanjering alun-alun kumite racaruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa maduka tebih saking raos kemarasan nggih. Ngestu padha dawuh paduka anak Prabu ing Ngastina. Paman Ploso Jenar nggih. Kadiparan anggere paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun pranata tata rakiti negari Ngastina. Mara diage matur marang panjenengan ingsun Paman Ploso Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula. Menawi paduka ndang bab tata rakiting praja sadaya mboten badhe anguciwani. Para kawula sami sayek seka kapti akarya luhuring nusa bangsa tuwi negari Ngastina medhahipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladhen olah kridaning aprang. Sawanci-wanci praja paduka katempu ing parang muka mboten badhe anggepok kunca paduka anak Prabu ingkang bapa ing kepatihan. Remuk kasawurna putung sumangga kabandhem nggih kawula ana nuninggih. Ndadosaken suka marwata suta salebeting manahipun ingkang putra ing Ngastina. Mboten langkung dipun prayogiaken anggenipun paman lenggah wonten ing praja Ngastina. Kawula nun nggih sampun mboten kirang prayogi. Pisowanipun ing ngabdi kepatihan anak Prabu ing Ngastina. Bapa Panembahan Durna sarawuh paduka bapa ing Sukalima katuran karaharjan rawuh jengandika bapa Panembahan wonten negari Ngastina. Bapa Panembahan Durna. Oh, astaka swala sila berdaba swalu gembol sumorante sumorante hawela hawela. Kula nuwun inggih nggih. Tansah pinaringaning kawidatan ring sambikala sowanipun ingkang bapa ing Sukalima manggiha widodane niskala sowan kula. Durga mendhak kala sirna namung keparenga ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggih, anak Prabu Duryudana. Bapa Panembahan Durna sampun kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah. Kula nuwun inggih sampun boten kirang prayoga anggen kula ngabiyantura ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggih. Kakang Prabu Karna ing Awangga kaprayogakna anggenipun lenggah wonten ing Datulya negari Ngastina. Koko Prabu, Koko Prabu Basukarna. Kawula nun inggih Yayi. Sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang Raka ing Awangga. Namung kepareng kula ngaturaken pudya astutinipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu. Sampun kula tampi akarya bumbung raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Kawula noknon ngestaken dhawuh paduka Yayi Prabu ing Ngastina. Apa dene sira Dimas Kartomarma? Prayogakno ngrisi adi ngadhep ngarsaning pun Kakang Dimas Kartomarma. Haulun nun diweji. Sampun boten kirang prayogi misowanipun ingkang abdi pun Kartomarma. Namung dene lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk sandha pepuda paduka Kanjeng Sinuwun. Ndak tampa siratur bekti kelawan pun Kakang ora liwat. Pangestunipun Kakang tampanana lan mratakna mring sagung kadang ingsun kang bodhang gantung sebo Dimas Kartomarma. Aulun ngestaken dhawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Koko Prabu sembahan kula. Nun mangke Rama Rama Prabu Mandaraka. Sarawu jengandika Rama Prabu Mandaraka ingkang putra ing Ngastina ngaturaken pasegan. Para krami sarawu paduka Rama Prabu Mandaraka sesembahan kula. Rama Prabu Salyapati ing Mandaraka. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu-Nggara. Inggih, nggih. Anak Prabu Ngastina ngaturaken pasegan tumrap ingkang bapa ing Mandaraka. Sampun kula tampi akarya bumbung raos sing manahipun ingkang rama ing Mandaraka. Namung kepareng kula jejeripun tiyang sepuh ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang rama ing Mandaraka, mugi tinampi anak kula ing Ngastina. Rama Prabu, kula bendingga jimat paripih ndayanana ing kasantosan. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang rama ing Mandaraka wonten ing Daturya negari Ngastina dinten sakmangke menika nggih. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra tadah wadana. Dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng jengandika Rama ing Mandaraka. Mila saderengipun ingkang putra hambabaraken wigati ing pasewakan mugi kepareng nggalih anglubirna se samudra pangaksami. Dhateng ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana. Dene kula wantun hamboyongi dhateng jengandika Rama ing Mandaraka, Rama Prabu Salyapati, jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu-Nggara. Anak Prabu Ngastina wonten tiwrani ngadhawuh. Jejeripun kula menika tiyang sepuh. Tur nyatanipun kula menika sampun ngrumaosi titip kamukten dhateng anak kula pun Banowati. Lan sampun semagah ingkang rama ing Mandaraka menika tansah minangka dados pengayomanipun anak-anak kula Sata Kurawa. Mila nadyan pinanggihipun kula menika tinemu werda tuwin kula menika tinemu mara sepuhipun anak kula ing Ngastina. Namung menawi wonten pandangun saking anak kula, anak Prabu Duryudana sampun malih ing Wancirina, nadyan ing Wanciratri kula mboten badhe selak. Ingkang bapa tumuli badhe sowan ngabyantura ngersanipun anak kula ing Ngastina. Malah samangke gandeng ingkang bapa sampun kepareng sowan. Nggih, wonten menapa? Dene kadingaren jengandika anak kula ing Ngastina kepareng animbali sowanipun ing Rama ing Mandaraka. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna, nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana, monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang Rama ing Mandaraka. Ingkang Rama nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu Ngastina, anak kula mantu anak Prabu Duryudana. Rama Prabu, sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra tadah wadana. Dene dinten samangke kula wantun hamboyongi dhateng rawuh jengandika Rama Prabu Mandaraka. Krana dinten samangke Rama Prabu badhe kula caosi pawarta ingkang sanyatanipun badhe dados bombong penggalipun Rama Prabu Mandaraka. Mangrimi adat lupiya ingkang sampun kelampah. Pendak-pendak ing Rama ing Mandaraka menika sowan dhateng negari Ngastina menika tansah diajab rembagan perkawis setunggal menika bejahipun para Pandhawa, angka kalih menika gegayuhanipun anak kula mantu ing Ngastina. Ing nyatanipun saben-saben alisir saking angger-anggering kautaman. Nanging mboten kados pengendianipun anak kula mantu ing Ngastina. Rama Prabu panjenengan badhe kula sugata pawarta ingkang damel bombong manahipun tiyang sepuh. Nuwun sewu. Pawarta menapa menika nggih? Mugi andadosna ing kawuningan. Rama Prabu pirsa piyambak bilih sampun marambah makaping-kaping pendak-pendak pun Kurawa. Menika nggayuh kanugrahan tartemtu boten saged kasembadan. Nanging boten kados dinten samangke menika nadyan boten linambahan kanthi lampah prihatos. Boten linambahan kanthi lampah tapa brata. Boten kanyono-nyono putra paduka Yai Ratu Banowati pikantuk kanugrahaning Jawata inggih menika Wahyu Pulung Ratu. Rama kabunganing mekaten menika kala wau badhe kula aturaken mawi cara menapa dene tanpa kanyono-nyono Yai Ratu Banowati pikantuk Wahyu Pulung Ratu ingkang tan wandi benjang turun-turun kula tartemtu badhe dados nalendra saha badhe pinardawa kamulyanipun. Pawarta ing mekaten menika kala wau menapa mboten andadosaken suka marwata suta salebeting penggalipun Rama Prabu Mandaraka. Wiladalah jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Nggih. Nuwun sewu. Sampun cetha panampinipun ing Rama Mandaraka bila anak kula Banowati ingkang winengku garwa anak kula mantu ing Ngastina pikantuk kanugrahan inggih menika Wahyu Pulung Ratu. Nuwun sewu. Anggen kula badhe matur menika kebak ing pengati-ati. Jernyatanipun kula menika tiyang sepuh menawi ngantos sisip anggen kula muja atur nesa paduka anak Prabu ing ing Ngastina tan wandi mangke badhe adamel sastra wirang dhateng Rama ing Mandaraka. Nggih. Nggih, nuwun sewu. Menawi dipun petang cara kamanungsan, menawi kula menika mitungipun cara kamanungsan, mesti kemawon kula menika seneng. Kula menika bombong, kula bungah ing atase anak kula wadon Banowati pikantuk wahyu naminipun Pulung Ratu. Menika menawi cara kamanungsan. Nanging nuwun sewu. Gandeng salya menika wong tuwa, mula petungane sok petungan kula menika alus, tegesipun lahir ya kula petung, batin ya kula petung. Yen lahire salya mesti seneng, yen batine tuwuh tandha pitakon salebeting manahipun ing Rama ing Mandaraka. Nuwun sewu. Anak kula Banowati menika wiwit lahir menika mboten nate prihatos. Anak kula Banowati menika wiwit lahir wiwit alit menika sampun dados anakipun Nalindra ing Mandaraka ingkang Rama ing Mandaraka. Mila napa-napa keturutan apa-apa sarwa kacukupan menika anak kula Banowati. Bareng dewasane diwengku garwa Nalindra Ngastina, Nalindra sugih mblegedhu seprapat jagat kesugihan menika kagunganipun anak kula mantu ing Ngastina. Teges Banowati menika anak kula ingkang dereng nate lampah prihatos lan dereng nate nglakoni tapa brata. Lah etunganipun batos ing Rama ing Mandaraka, anak kula Banowati sing ora tau nglakoni prihatin, ora tau nglakoni tapa brata kok entuk wahyu menika kula nuwun sewu. Mengko gek-gek dewa le maringi salah alamat. Inggih. Siji, dewa le maringi ngelmu utawa wahyu mau salah alamat. Loro, le maringi ngelmu dewa mau kacamatane keri. Tegesipun lamur. Rama Prabu Mandaraka namung nyatanipun menika sampun kelampahan bilih Yai Ratu Banowati pikantuk kanugrahan wujudipun Wahyu Pulung Ratu. Inggih, nggih, namung pitanganipun ngaten. Wahyu menika nek mboten betah mapan utawa momong dhateng raganipun tiyang menika mboten badhe suwe anggenipun mapan utawi mboten badhe lana. Menawi wahyu menika kala wau mboten jenak lan mboten kepenak momong dhateng jagatipun anak kula Banowati, tartemtu mboten dangu wahyu menika badhe oncat. Mila menika kula ngrawuhaken Rama Mandaraka wigatosipun namung badhe kula suwuni cara kados pundi supados wahyu menika mboten oncat saking angganipun ingkang putra pun Kyai Ratu Banowati. Lah perkawis menika kula mboten mangertos. Perkawis menika kula mboten mangertos. Ning nek panjenengan nyuwun priksa Rama, wahyu menika menapa? Wahyu menika kanugrahaning dewa ingkang tinampi dhateng titahipun ingkang sampun netepi dhateng kewajibanipun gesang. Contonipun menawi jengandika anak Prabu Ngastina menika dadi Nalindra, dadi Nalindra sing apik nganti rampung nggone dadi ratu wekasan pikantuk kanugrahan saka panguwasaning dewa. Menika sampun trep. Yen dadi satriya dadi satriya sing apik nganti sak paripurnane nggone dadi satriya wekasane entuk kanugrahaning dewa. Menika sampun trep. Yen dadi brahmana dadi brahmana sing becik wekasane entuk kanugrahaning dewa. Wujuding wahyu menika sampun trep. Nuwun sewu. Lelakone Banowati menika durung rampung, piyambakipun supe prihatin, piyambakipun ora tau taberi tapa brata, kok entuk wahyu menika kula nuwun sewu. Menawi cara hitungane wong tuwa menika tuwuh tandha pitaken. Mergi inggih. Wong entuk kanugrahan menika pitataning jalma. Wong entuk wahyu menika unusaning titah. Wong entuk kanugrahan menika mantasaning menungsa, mboten sadengah titah saged pikantuk kanugrahan. Inggih. Turta linambaran laku telung perkara. Linambaran lampah tigang perkawis menapa? Lila, wani, kurban. Lila menika tegesipun menapa? Lila menika gesang wonten ing madyapada menika sampun boten gadhahi raos owel. Tegesipun piyambakipun sampun pasrah dhateng pepesthening kodrat ngrumangsani yen to urip menika mboten tuku, mboten utang, ora nyilih lan sakliyanipun. Gesang menika namung dipun paringi sing gawe urip. Namung cukup diparingi ngaten kemawon. Dadi wong urip menika kudu lila. Tegese lila, sugih ya wani, mlarat ya wani, bejo ya wani, cilaka ya wani, bungah wani, susah wani. Menika wong lila. Tegesipun ikhlas dhateng gesangipun. Mboten kok anggere wis entuk rejeki, entuk berkah saka sing gawe urip, uripe kepenak lali ngucapake syukur, ning lagi nelongso rong dina wae ndrewili dongane kaya wong edan. Inggih. Menika sipatipun menungsa. Inggih. Ing angka kalih wani. Wani menika tegesipun semang-semang samar-samar mengko gek menika sampun boten badhe sumandhing. Tegesipun aku tumindak kaya ngene mengko gek kaya ngono, aku tumindak kaya ngono mengko gek kahanane kaya ngene. Sedaya dipun pasrahaken dhateng panguwasaning dat kamurwing dat, dipun pasrahaken dhateng panguwasaning Gusti ngakarya jagat. Kasinggihan mekaten. Mongko racak-racake menungsa sakniki sing kelakon, sing kelakon lho nggih. Nek aku tumindak kaya ngene, mengko dilokke kancane mengko kowe iso kaya ngono, terus ora sida tumindak. Mengko nek aku tumindak kaya ngene, mengko dilokke tanggane, kowe engko nek tumindak kaya ngono, akhire bakal kaya ngene. Terus mboten badhe tumindak. Mbok inggih sak mangke monggo bejo cilaka bungah rekoso menika dipun pasrahaken dhateng panguwasaning dat kamurwing dat. Jernyatanipun ingkang menang mestani dosa lan boten menika namung panguwasaning Gusti. Inggih. Boten sadengah titah. Menika wani lajeng kurban. Kurban werni kalih. Kurbaning lahir lan kurbaning batin. Kurbaning lahir menika dana driyah weweh, paring sandang wong kawudan, paring payung wong kudanan, paring buga wong kaluwen. Mongko tanpa pamrih. Ngibarat ana piyai sepuh nyebutake yen tanganmu tengen ngulungke tanganmu kiwa aja weruh, yen tanganmu kiwa ngulungke tanganmu tengen aja weruh. Tegesipun boten pamrih menapa kemawon. Mongko sak racak-racakipun sak menika wong nyumbang menika wujudipun dol tinuku. Dol tinuku kados pundi? Nyo, kowe tak sumbang semene ning aku dongakno kaya ngene. Lah menika tegesipun sampun dol tinuku. Anggenipun nyumbang menika mboten sah, tegesipun mboten lahir batin. Duit dijoli donga menika kathah-kathahipun racakipun sak menika ngaten. Inggih. Mongko nyatanipun peparing menika kudu ikhlas lahir lan batin. Lajeng kurbaning batin, kurbaning batin menika lumembak sumendhe dhateng panguwasaning dat kamurwing dat manembah dhateng panguwasaning Gusti anut kapitadosanipun piyambak-piyambak. Mongko sampun ngantos ngesuk-suk dhateng kapercayanipun tiyang sanes. Menika kurbaning batin. Mongko nyatanipun Banowati anak kula menika nuwun sewu, telung perkara menika ora dilakoni. Telung perkara menika ora dilakoni. Banowati menika arep dadi bojone wong sugih kok nyumbango, kok meneh ana wong sing ngrekoso. Wong piyambakipun menika nuwun sewu, jagong ning nggone kancane wae diitung. Aku nyumbang semene, sok nek aku ewuh baline kudu semene menika Banowati. Inggih. Lah kok anak kula entuk wahyu menika nuwun sewu, mila kula matur to apa dewane sing lamur. Lajeng saranipun kados pundi babagan anggenipun Yai Ratu Banowati menika saged pinardawa kamulyanipun wahyu mboten loncat saking angganipun Yai Ratu Banowati. Lah perkawis menika kula mboten mangertos. Perkawis menika kula mboten mangertos jer menika dhateng pangraosipun kanugrahan menika piyambak. Nek pancen sing dinggoni kuwi jiwane wong, Utara ganing menungsa sing tansah teteken ati suci pepayung budi rahayu tumindake sarwa utama. Wahyu menika tertentu badhe betah. Ning yen sing dinggone kuwi watake candala budine murka, kula nuwun sewu, wahyu menika mboten badhe betah lami oncat lan badhe pados kasuwargan ingkang sejati. Paman, wonten dawuh. Sampeyan gadah memanggih menapa? Lho nuwun sewu nggih. Menawi caranipun ingkang bapa ing kepatihan babagan anggen paduka kawatir. Wahyu menika oncat saking angganipun Dewi Banowati menika mboten sadipun penggalih. Kula nuwun sewu, mboten wonten jamak limrahipun wahyu kok pindah-pindah nggon menika mboten wonten jamak limrahipun. Wahyu mapan sepisan menika inggih menika ingkang kedah dipun mong selaminipun gesang. Dados menawi paduka mireng utawi mangertosi pekabaran wahyu menika mboten badhe lana mapan angganipun titah. Menika kula nuwun sewu, menika namung kabar kabur kemawon sampun ngantos dipun pitados. Mekaten paman. Inggih. Bawaduna. Wonten dawuh, Ger. Bawaduna badhe badah pemanggih menapa? Oh, menawi babagan wahyu kula mboten badhe tumut-tumut pirembagan kemawon kok, Ger. Sebabipun menapa? Mergi nuwun sewu menawi paduka dangu dhateng Bapa ing Sukalima. Bapa Durna gadah pemanggih menapa babagan kanugrahan? Nuwun sewu kula mboten gadah atur. Liripun kados pundi jenengan niku mboten gadah pangandikan? Mergi sajeg jumlek kula menika nadan wujud brahmana, nadan kula menika wujud pendhita. Ning kula menika mboten pitados kalian wahyu menika kula mboten pitados. Kakang Durna, pripun Dewate? Kosek to. Sampeyan niku pendhita. Pendhita menika nggegulang babakan ngelmu batin. Nggih. Mongko ngelmu batin menika wujuding kanugrahan. Kok sampeyan iso ora percaya? Nggih, pancen kula ora percaya. Terus sampeyan percaya kalih napa? Perkara wahyu menika ajeng dijenengi napa-napa niku monggo. Ning tumrap kula wong urip nang alam padhang menika menawi sedaya panjangkanipun kasembadan dados wong sing duwe derajat pangkat mongko ya kebegan brana picis menika sampun mujudaken wahyu kamulyan sejati tumrap kula. Ngoten Kakang. Nggih. Ora usah dadak panjenengan takon wahyu menika kok sakula ora percaya niku dasare apa? Dasar sampeyan apa? Dasar sampeyan wit sepriki menika dereng wonten wong sing iso weruh wahyu. Dadi wahyu menika tumrap kula namung pengaran-aran. Percaya ya kena, ora ya ora apa-apa. Menika tumrap kula. Cobi nek panjenengan sampeyan pun nate prisa wahyu, ana sing diarani wahyu abadi sejati. Menika kula nuwun sewu, wujude apa? Kula tak nyuwun prisa. Apa wahyu menika wujude menungsa? Apa wujude kewan? Apa wernane kuning? Apa wernane abang? Sepriki menika dereng saged dipun candhaki. Najan ana sing ngaku kedulungan wahyu, nek ditakoni wahyu kuwi wujude apa? Ora iso wangsulan. Tegese wahyu menika namung pengaran-aran. Nuwun sewu, sampeyan kleru. Kleru pripun? Sampeyan kleru nek iso ngarani wahyu menika mboten wujud. Panjenengan tau tate teng Karang Pradesan. Sampun. Wonten tau tate wong desa menika padha golek utawa milih lurah, milih pengarepe. Nggih. Akeh wong Karang Pradesan malem menika sami tugur melek sewengi wonten pinggir sawah utawa wonten ing tegalan sing amba. Sami mboten tilem sedalu ming kepengin weruh cloroting wahyu. Wahyu wau tiba wonten pundi? Nek tiba ning Bale Wisma inggih tiyang ingkang mapan wonten ing Bale Wisma menika mangke badhe kapatah dados lurah. Ah niku wong kurang gawean. Ning omah wae kemulan penak kok dadak turu ning pinggir sawah. Demeng dirubung lalang sangit. Nggih. Ning wonten celoro tenan. Niku ya ming pangento-entone wong-wong niku. Nuwun sewu nggih Dipate. Sing mak clorot tengah wengi niku mboten kok wahyu sing tiba tenggone papane sing bakal calon dadi lurah menika mboten. Ning niku wujude lintang alian, ora usah dadak ngenteni pilihan lurah. Nek pas ora udan niku manglekar teng lapangan. Niku clorot-clorot pirang-pirang teng antariksa. Niku jenenge lintang alian. Clorote ora teng antariksa nanging teng isor. Niku mung wong golek kodhok. Sentre ditemplekke teng bathuk terus menga-mengo dadi clorot-clorot clorot-clorot. Ora ana kok wahyu kok ketok menika mboten wonten. Mula perkara menika kula mboten tumut-tumut. Nek ngrembug perkara wahyu monggo dipun rembake mawon ing sami pitados. Nek iki Bapak Sukalima kula nuwun sewu nggih, kula mboten pitados. Mekaten bapa penemban. Nggih. Nggih, lamalan duwe penemu dhewe. Lho, wong e penemune dhewe-dhewe. Rembugan menika nek ana beda penemu aja dianggep mungsuh, ning dianggep sawijining kaendahan. Iso dienggo gayeng nggone padha pirembugan. Ngoten nggih Kakang. Nggih, Dek Mate. Kakang Prabu Karna ika wunggu kados pundi? Yayi. Kula nuwun sewu, kula mung badhe nyuwun prisa. Ingkang dipun kuwatosaken Paduka Yai Prabu menika babagan menapa? Yai Ratu Banowati pikantuk kanugrahan. Monggo kanugrahan menika pendak-pendak tansah dipun rebat dening para Pandhawa. Menawi Pandhawa ngertos Yai Ratu Banowati pikantuk kanugrahan, Pandhawa ngertos tartemtu budidaya supados wahyu menika uncat saking angganipun Yai Ratu Banowati. Lajeng saenipun kados pundi? Kula nuwun sewu. Menawi dharaturipun ing Raka ing Awangga dinten sakmangke dipun selehaken penggalih paduka. Menawi wonten moga-moganing para Pandhawa ing badhean nyuwun wahyu ingkang sampun mapan angganipun inggih menika pun Yai Ratu Banowati. Paduka sampun ngantos kuwatos kapasrahna dhateng Raka ing Awangga. Kula sagah minangka cagak tuwa ing Paduka Yai Prabu ing Ngastina Yai, Yai Duryudana. Tidha madaning pasewakan agung. Nalika swanten sami midhangetaken pangangganipun nata ing Ngastina miwah nata ing Awangga. Sang Adipati Basukarna ndadosaken legeg jroning pasewakan negari Ngastina. Nadyan nata ing Ngastina Prabu Duryudana datan mubah, datan musik nganti kaya tugu Sinukarta. Nglenggahi kanyu pinangka wardu kanyu jarwan ganten wardu jarwa keca nang durung abang ida durung manding dasaring pertala. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tangkeping mriya sebal bonamu apa to kang dadi darunane. Ora ana macan ora rangke gajah medha saka wandilan. Kejawi namung wonten satunggiling nalindra. Yaksa ingkang wantun minggah datulaya miyak kang samya sumemang rombang para kawula kanca piyak piyanodaya minggih dalu dalan dalu dalan dalu dalan. Paman Arya wonten dawuh nggih. Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabdanipun Kakang Prabu Karna ing Awangga. Menika wonten satunggiling nalindra yaksa ingkang sowan. Menapa menika sumitranipun Paman Plasa Jenar? Aduh nyawa-nyawa jimat kula nggih. Nadyan ingkang bapa nembe sepisan menika ngawuningani dhateng nalindra yaksa ingkang katemben sowan. Tumunten katimbalana menapa wigatosipun nggih anak Prabu Ngastina. Paman Plasa Jenar katuran lenggah ingkang sekeca. Nok ngestakaken dawuh. Kisanak aja kira ingsun tumambuh yekti lagi sepisan iki ingsun wanuh. Sira nalindra saka ngendi lan sapa jejuluke? I i i. Ontetyan kala ludra Mas Patik Raja Dewaku. Sinuwun. Sing gedhe pangapuramu lan aja gempung penggalihmu yen to aku ora nggunake tata basa sarta tata krama marang panjenengane. Jernyatane aku urip ana ngalam padhang diwenangake ora basa marang sapa wae. Ya ora dadi ngopo. Yen sampeyan dangu kelawan aku mburi saka negara ing Pageralun Prabu Kumbara Yaksa. Prabu Kumbara Yaksa. Ya. Apa aku sowan ngersaning Sinuwun Prabu Duryudana? Ora ana loro nalindra. Kejaba manata Ngastina Prabu Duryudana. Wah, ladalah. Yen to kaya ngono gawe bombong rasaku lan ora kleru nggonku keraya-raya. Ngupaya menyang endi dununging negara Ngastina dina samengko wis kasembadan. Sawise satata nggonmu ngadhep marana wigati apa dene kowe sowan ana ing negara Ngastina Prabu Kumbara Yaksa. Sinuwun. Ndadosna kawuningan yen to sejatine praptaku ana ing negara Ngastina mau mung bakal pamer telung perangan. Pamer telung perangan apa wae? Siji, kecelaping cipta, loro leceting wicara, telu guna kasantikan. Kecelaping cipta, nadyan aku ratu nak buta utawa nalindra yaksa, nanging aku bisa ngerti lelakon ingkang bakal kelakon lan bisa ngerti lelakon sing aku ora mangerteni. Leceting wicara, aku saguh bantah karo sapa wae. Guna kasantikan, aku saguh didu karo sapa wae aja ngemongake wujuding menungsa. Nadyan dewa wae aku ora bakal irip. Kumbara Yaksa, ana apa sinuwun? Aja mung kandheng ana ing pangucap nanging kababaro dadi pakarti. Yen pancen kowe ngerti sadurunging winarah lan ngerti lelakon ingkang kowe ora ngerti kelakone. Mula gagi saiki kowe prasaja. Apa ingkang lagi ndak rembug ana ing Datulaya sadurunge kowe sowan? Wah, ladalah. Cilik gedene sampeyan nyoba karo aku ya. Yen kepengkok aja menggok, yen pener aja minger. Yen sampeyan dangu apa ingkang kelakon ana negara Ngastina? Panjenengane Sinuwun Prabu Duryudana bungah penggali merga garwamu Dewi Banowati entuk wahyu. Ya kuwi wujuding wahyu Pulung Ratu. Nganti ngrawuhake maratuwamu Nalindring Mandaraka Prabu Salya. Ing wigati bakal mbok kabari anake nggone entuk wahyu. Nanging Prabu Salya semune penggali ora seneng malah sajake menehi pangerten marang Sinuwun Prabu Ngastina babagan kanugrahan. Ya bener apa ora jagat Dewa Bathara? Paman wonten dawuh. Napa sing diaturake lawan Kumbara Yaksa menika sedaya leres? Weladalah. Malah ketekan wong pinter lagi pisan iki lho. Ngastina kok ana yaksa sing sowan mongko ngerti sadurunge winarah. Ya pati sengguni mapan kaya mengkono. Lho lho, kowe ngerti karo aku? Aja kok kowe bapakmu wae aku ngerti. Weladalah. Tur dasare kowe sawijining patih ingkang kondhang ana ing negaraku. Kondhang apa? Kondhang babagan Mranata Praja? Ora. Kondhang babagan Asmara Nggama Asmara Tantra? Dudu. Kondhang patih sekti digdaya? Ora. Lah kondhang apa? Kowe patih kondhang megatke wong omah-omah. Wis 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 aja mbok teruske, aja mbok teruske. Ya. Yen ngono sampeyan ngerti kabeh sapa sing lenggahe ning kene. Sing eneng mburimu kuwi Nalindring Mandaraka Prabu Salya nadyan aku durung tau ketemu. Wondene ingkang eneng pepungkuranku iki satemene dudu wong Kurawa lan satemene dudu wong Ngastina. Iki Begawan Durna pandhita kondhang monyor-monyor turta dadi guruning para sata Kurawa. Ya apa ora? Welah cocok cocok. Lah kok dudu wong Ngastina, Durna ki wong endi? Kuwi Durna ki wong atas angin. Nom-nomane jenenge Kumbayana. Bener apa ora? Takono. Bener Kakang. Heeh. Aku jenengku Kumbayana mbiyen, Bambang Kumbayana. Oh iya iya. Putrane Prabu Baratwaja putra arep didadekke ratu ora gelem tumuli lunga saka ngatas angin. Nalika semono Begawan Durna nggone lunga kepambeng segara. Tumuli sumpah prasetya sapa sing iso nyabrangke aku yen lanang bakal diaku sedulur yen wadon dipek bojo. Tumuli ora suwe ana jaran sembrani ingkang negar-negar ning ngarepe Kumbayana. Tanpa didhawuhi Kumbayana nyingklak ana ing gigiring jaran sembrani digawa mabur ngungkuli bengawan. Sakwise tiba ning tanah Jawa, jaran sembrani arep ditinggal karo Durna ora gelem tansah ngetutke karo Kumbayana. Saka gempung rasane jaran sembrani dipateni karo Kumbayana. Weladalah. Jebul ora ngira jaran mau nalika tekaning pati wis meteng utawa wis nggerbini. Lho. Jaran meteng? Iya. Meteng karo sapa? Takono sing numpak jaran mau. Meteng karo sinten Kakang Durna? Oh, kula dhewe ya ora ngerti wong kowe rumangsa numpak tok. Ora tumindak napa-napa. Lah kok iso nganti nggerbini? Kula mboten ngerti. Lah terus anak jaran mau saiki isih urip. Lho. Isih urip? Isih, mapan ana ing Sukalima. Jenenge Bambang Aswatama. Weh, ngono ta critane. Iya, patih Sengguni. Bener Kakang Durna. Bener arep ngapa? Lho. Kok malah terus nantang. Lho sampeyan niku senengane ngonceki karo eleke wong liyan kok. Dumeh ana Nalendra Yaksa sing pinter ngonceki karo walane liyan, terus mang pancing-pancing supaya ngonceki critane Begawan Durna. Niku crita-crita kula dhewe. Niku kula lakon-lakon kula dhewe rasa mang ngonceki. Perkara kula arep jaran karo wedhus sakarep kula. Oh nggih pun ora sah nesu. Nggih pun. Ora sah dadak nanjinge kali kula. Nek ngonten sata menika nggih ora sah dadak digenahke. Panjenengan kok metu saka weteng jaran. Oh. Nek sampeyan tak ora ngerti, jaran niku sawise tekaning mati wenteh dadi wujud widodari. Weh, Bathari Wilutama. Oh, dadi sampeyan niku tata batin garwa widodari ning blegere jaran. Ya men. Kok mosok digenah-genahke to? Blegere jaran ya men, wedhus ya men, pokoke anggere widodari. Oh. Pokoke anggere widodari, anggere widodari. Paman Haryo, wonten dawuh. Salajengipun dinten sakmangke Yaksa mereka badhe gadah wigatos menapa? Sinuwun. Yektine aku diwenangake nglakoni tapa ngrame. Tegese tetulung marang sak pepadaning urip. Sapa ingkang mbutuhake pitulung aku mesti bakal tak tulungi. Nanging waton ingkang tak tulungi mau percaya kelawan aku sinuwun. Kumbara Yaksa, ana dawuh apa? Dina samengko pancen aku nedeng bingung. Krana garwaku Yai Ratu Banowati kadunungan wahyu Pulung Ratu. Monggo kuwatir rasaku yen nganti Pulung Ratu oncat saka angganing Yai Ratu Banowati. Mula dina iki mula kakeyen pancen ku arep nulungi karo Duryudana. Piye carane supaya ratu aja nganti oncat wahyu aja nganti oncat saka angganing Yai Ratu Banowati. Oh ladalah. Babagan perkara kuwi ora kok angel nanging gampang tumrap aku. Gampang piye? Ora sandadak kowe ngrawuhake maratuwamu ingkang adoh-adoh saka negara ing Mandaraka ingkang tinemune panjenengan ora pikantuk kali damar. Nanging cukup aku ingkang sowan sinuwun. Wahyu Pulung Ratu ora bakal loncat saka angganing garwamu Dewi Banowati waton. Negara Ngastina kene tumbali wujuding gethihe kethek putih ingkang bisa tata jalma kuwi dadi jalaran wahyu lestari mapan angganing Dewi Banowati sinuwun. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Ngara. Kumara Yaksa. Ana dawuh apa ora pangling iki sinuwun Mandaraka dasar kepara nyata. Aku ratu ing Mandaraka Prabu Salya. Saiki mara gage nggonku maju ning ngarepane Kyai anak Prabu Duryudana mau sayekti bareng aku krungu marang aturmu yen to kowe matur ngersaning anakku mantu Duryudana. Wahyu Pulung Ratu ing mapan anggane anakku Yai Besi Banowati bak ora bakal loncat saka angganing Banowati yen to tinumbalan wujuding kethek putih ing bisa tata jalma. Mara saiki aku tak takon karo kowe. Mara aku saiki tak takon karo kowe wangsul ana pitakonku kanthi pertitis. Yo, kowe arep mundhut pirsa apa? Sarta kowe arep dangu apa Prabu Salya? Ngendi eneng jamak lumrah ing atase wong gayuh kanugrahan kok dadak memateni sak pepadaning urip aku tak takon. Yen pancen kuwi sing ngutus gurumu, gurumu sapa? Mara kandha, aku tak takon tak adu arep karo gurumu. Lah yen to pancen kabeh ngelmumu kau pikantuk saka para Jawata, Jawata ngendi kayangane aku ingkang bakal munggah ning kayangan. Aku ingkang bakal adu arep karo dewa ingkang wis ngandhakake wong gayuh wahyu kok memateni samarang sak pepadaning urip. Aku ora mathuk, aku ora gathuk. Wis jamak lumrah ngatasi aku ki wong tuwa ditimbali dening anakku mantu Duryudana marang negara Ngastina. Aku seneng dina anakku Banowati entuk wahyu ning rak aku ki wong tuwa wajibe kandhan-kandhan. Ing atase Banowati ki ora tau prihatin, ora tau tapa brata kok entuk kanugrahan kuwi mau. Wajibe pancen kudu diteliti sarta diglejah, digelar lan digulung. Aja nganti tuna tembe mburine. Kabagan ingkang sinandhang dening anakku Duryudana aja nganti mung sak kedheping netra. Nek entuk kanugrahan ya kanugrahan saklawase. Ora mung wujud kanugrahan ingkang mampir. Ning bareng kowe teka lah kok dilangap-dilangap ucapmu ndrewili kaya grojokan nyerwedeh kaya bedhek sewu neba pategalan. Kowe ngandhake dadi buta pinter, kowe ngandhake dadi buta ingkang wasis waskiteng esti. Nanging kelakuanmu sak ngisoring dlamaan. Endah-endah kowe wujuding buta betah buteng aniaya. Mula ora jeneng mokal. Kowe matur marang sareng anakku Duryudana, kowe matur yen to syarat sranane wahyu manjing angganing anakku Banowati langgeng sak teruse yen to negara Ngastina ditumbali nganggo kethek putih bisa tata jalma. Duryudana, anakku longgir, kula nuwun sewu, ingkang Rama paripaksa radi nyelangkrak dhateng anakku lho ing Ngastina. Inggih krana sampun boten kiyat anggen kula ngampah dhateng mubal babaling kamurkan ingkang saknyatanipun sareng kula midhanget dhateng aturipun yaksa ingkang bingkanane menika. Rama Prabu badhe kepareng paring dawuh menapa? Kula menika ing Rama ing Mara Sepuh. Kula menika ing Rama Mara Sepuh ing Mandaraka. Ketayalan wong tuwa dugi wonten negari Ngastina menika pamrih kula supaya Ngastina menika dados sae samukawisipun. Upami anak kula Banowati menika pikantuk kanugrahan ya nugraha menika mugia langgeng wonten anak kula Banowati. Dados kathah-kathah anggen kula tutur-tutur dhateng anak kula mantu ing Ngastina menika Pamrih kula supaya kabagyan menika ndoneng namung sak kedheping netra, mboten namung sak umuring jagung, sak uruping damar. Menika sampun ngantos. Namung selaminipun. Mila wahyu menika kedah dipun reksa kanthi srananipun panjenenganipun anak kula ing Ngastina menika tumindak ingkang utami, tumindak ingkang sae. Mergi wahyu mapan wonten ing pundi papan menika tansah manjing dhateng titah ingkang tansah nyramakaken gesangipun dhateng tumindak ingkang sae lan becik nggih. Mboten wonten wahyu kok mapan angganipun tiyang ingkang nuwun sewu kirang panarimah, kriyang priyatos lan kiyang tapa brata. Mila dinten sakmenika kula suwun paduka anak Prabu keparenga sakmangke angipatna bebandaning raos, angipatna dhateng bebandaning raos ingkang lerekipun namung badhe tumindak ingkang boten prayogi. Tumunten sakmangke sinramawi tirta wening monggo dipun wiwiti tumindak ingkang sae supados wahyu menika tetep langgeng manggen angganipun anak kula Banowati. Nggih, matur sembah nuwun. Namung sareng kula petang-petang jebul pinanggipun syarat menika kala wau menawi kula lampahi awrat ingkang dipun ngendikaken Rama wana sepuh kula ing Mandaraka. Awrat kados pundi? Tumindak menika menawi mboten cocok kalian manah menika mboten badhe saged kelampah. Nanging sareng kula petang-petang jebul gampil pados wujuding kethek putih diagem tumbal wonten negari Ngastina. Menawi Ngastina sampun dipun tumbali kethek putih wisa tata jalma. Tan wandi mboten perlu kula menika angowahi watak wewantakenipun Duryudana. Wahyu Pulung Ratu badhe mapan angganipun Yayi Ratu Banowati selaminipun. Tegesipun inggih, tegesipun kados pundi? Rama Prabu saged nyuraos piyambak. Inggih, menawi ngaten sak keranjang kuplak aturipun ing Rama ing Mara Sepuh menika mboten dipun agem. Kula ngertos. Nanging sareng seklima aturipun buta ingkang sowan mongko dereng dadah, dereng pernah papan panggonanipun, malah panjenengan agem aturipun. Mboten menapa-menapa nggih, mboten menapa. Menawi telu mekaten sampun mboten wonten ginanipun menawi kula menika kedangun mapan wonten negari Ngastina. Samangke gandeng sampun mboten dipun agen aturipun ingkang Rama ing Mandaraka kasekicakna lenggah ingkang langkung prayogi kula tak wangsul kemawon. Ih, Rama, kula caosi kamardikan. Rama badhe kepareng lenggah wonten ing mriki kula sumanggaken. Menawi badhe kepareng kundur kula namung saged nderekaken sugeng kundur. Sekecakaken lenggah. Ning mangke menawi ana napa-napa sing dumadi wonten negari Ngastina, sampeyan aja sambat karo maratuwa sampeyan Mandaraka nggih. Jagat Dewa Bathara Kumbara Yaksa wonten dawuh sinuwun. Nganti wong tuaku dhewe Rama Prabu Mandaraka duka kelawan aku merga nggonku manut kawan apa ingkang mbok aturake. Ya sabanjure kepiye dina samengko gandeng kowe bisa ngucap wahyu bakal langgeng mapan angganing Yai Ratu Banowati. Mula babarke pisan yen kowe ora iso goleki wujuding kethek putih sing bisa tata jalma dadi tumbal, aja takon dosa balimu nang Ngastina, mesti tak tugel gulumu. Wah, ladalah. Lah malah entuk gawean ya sinuwun. Yen to pancen kaya mengkono aku sago ngupaya menyang didunungi kethek putih bisa tata jalma dadi tumbal wadal negara Ngastina supaya Wahyu Pulung Ratu langgeng mapan angganing Dewi Banowati. Banjur mangkatku besok apa? Dina iki uga ndak jaluk budhal saka negara Ngastina. Budidaya tumbal supaya kelakon Yai Ratu Banowati ngrasakake Pulung Ratu selawase. Njaluk pamit sing ati-ati, aja kaya bocah cilik Kumbara Yaksa. Wonten timbalan. Wonten dawuh, Ger. Sampun lega raos ing manahipun ingkang putra ing Ngastina. Nadyan kedah kula tanggel jawab babagan dukanipun Kanjeng Rama Prabu Mandaraka. Lha nuwun sewu. Sampun kuwatos dhateng dukanipun ing Rama ing Mandaraka krana nata ing Mandaraka ingkang Rama. Menika penggalipun nuwun sewu. Pambeganipun panci kados mekaten nggih, menawi mboten cocok tumuli badhe duka. Nanging sakmangke mboten dangu tertentu badhe sowan malih wonten negari Ngastina. Paman Blasa Jenar kasinggihan mekaten. Bodolo wonten dawuh. Kula aturi ngodha lampahipun para sata Kurawa. Keparengipun lampahipun Kumbara Yaksa dipun odol adoh diceraki cerak didoi. Sampun ngantos kawistara. Yen pancen kelakon boyong kethek putih bisa tata jalma. Kumbara Yaksa badhe kula sengkaken ngaluhur dados kadang nata ing negari Ngastina. Lah yen ben pancen mung kandhek ana ing pangucap ora kababar dadi pakarti. Kula nyuwun pamunten. Dipun kroyok kemawon kaliyan para sata Kurawa. Kula mboten kepengin sumurup ana ratu. Pangandikane blindra blindri kaya banyu tumumpang godhong sentre. Nuwun ngestakaken dawuh Kakang Prabu Karna. Wonten dawuh timbalan Yai. Sampun atus negaken dhateng kadang kula para sata Kurawa. Kawula nuwun ngestakaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Ngantos-antos sampun kados lari alit Kartomarma wonten timbalan. Budalna kang padha sepo ingsun kundur kedatun. Kawula nuwun ngestakaken dawuh. Kaya wis ra ana dawuh maneh Dimas Kartomarma. Purna gatining panangkilan. Sanata arsa kundur ngedatun jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading. Kadharangen sangganing Puromban Jedi manggung ketanggung Jaka Paloro ing samengampil upacaraning keprabon. Kawis saking Mandra tindaknya Sri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya gumebyar candrane. Wonten dawuh sinuwun ngawe sangganing Prawadyabala. Kepareng ambabarana ingkang sejati wonten dawuh sinuwun sinuwun kula wonten timbalan ing kadhawuh. Kepareng ambabarana ingkang sejati. Yo prajurit kabeh tak klumpukke dina iki. Nderekke marang tindak ingsun nggonku sowan ana negara Ngastina. Nanging ora kanyana-nyana nggonku kepengin sumitran kalawan Sinuwun Prabu Ngastina. Jebul tinemune kudu nganggo bebana, kudu nganggo lerupa. Kepareng paduka Gusti kula sanata, kepareng hamba barana ingkang ngabdi. Yen to negara Ngastina dina iki butuh wujude ya kuwi tumbal. Wujude kethek putih ingkang bisa tata jalma, mula kowe aja wedi kangelan. Prajurit sebar ngalor ngidul ngetan ngulon. Golek ana wujuding kethek putih ingkang bisa tata jalma. Sapa ingkang bisa lan kasembadan bondo lawan kethek putih? Ingkang bisa tata jalma sayekti bakal gedhe ganjarane. Mekaten diwoji, ya pancen mengkono. Menawi tela mekaten, menapa ing sampun dados dawuh paduka badhe kula estakaken. Lajeng pangatipun Prawadyabala benjang menapa? Pangapipun Prawadyabala benjang menapa? Ora ketang sambung obor colok lintang mangkata dina iki. Nuwun ngestakaken dawuh nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Rama Dewaku. Yen mapunten sinuwun. Akarya kagiat raos sing manahipun ingkang abdi pun Anoman dene paduka Gusti kula ing Mandura. Ingkang kepareng rawuh wonten ing Kendali Sada. Dewaji kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun sinuwun Prabu Tiyang Agung Baladewa. Jagat wasisaning Ubathara Wayabtara jagat. Yo Kakang Anoman. Ndak tampa tiba sepadha-padha kaprayogakna anggenipun lenggah wonten ing pecerabaan Kundalini sinuwun. Wis ora kurang prayoga praptaka ning pertapan Kendali Sada. Dina samengko iki Kakang Mayangkara Yayi Mas katuran karaharjan. Yo Kakang Anoman. Slamet sowanku aku ngaturke bekti marang ngersaning Kakang Mayangkara. Kula tampi dawah sami-sami. Janur gunung kadingaren dene jengandika sinuwun Prabu Mandura. Kepareng rawuh wonten ing Kendali Sada. Upami ingkang abdi pun Anoman menika nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang. Kula mboten badhe suwala. Upami kula badhe nampi ganjaran lajeng lelabetan menapa ing sampun kula tindakaken diweji. Kepareng ambabaran ingkang sejati dhateng abdi pun Anoman. Kakang Anoman wonten timbalan. Mara coba tak takoni wangsul ana ingkang mertitis. Nggih, paduka sinuwun badhe paring dawuh menapa? Nganti suwe Kakang Anoman nggone urip ana ing alam padhang. Sugeng ana ing Janaloka wiwit Sang Prabu Rama Wijaya nganti tekan saiki. Wis beda jaman. Ewadene Kakang Anoman isih pinaringan yuswa panjang. Aku tak takon karo Kakang Anoman. Kewajibane Kakang Anoman kuwi apa? I kula kadhawan rumeksa dhateng Sang Hyang Bathara Wisnu. Kadhawan rumeksa kelawan Sang Bathara Wisnu kasinggihan mekaten. Wiwit sinuwun Rama Wijaya Sang Marteng jagat kula sampun dados abdinipun Sang Nata Prabu Rama Wijaya. Ngantos sakmangke kula suwita dhateng negari Ndorowati. Suwita dhateng sinuwun Prabu ing Dwaraka Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Ateges kula tetep dhateng kewajiban kula. Netepi dhateng sesanggemaning ingkang sampun kaparingaken dhateng abdipun Anoman, kula tansah budidaya hanjagi dhateng kalujenganipun Sang Hyang Bathara Wisnu. Ngono, Kakang Anoman, nggih kasinggihan mekaten. Nanging sabab apa? Dene ana lelakon ingkang tumanduk ning Praja Ndorowati, teka Kakang Anoman ora mangerteni marang lelakon ingkang tumanduk ning Praja Ndoraka. Nyuwun mapunten. Jengandika anak Prabu ing Mandura paring dawuh bilih wonten lampahan ingkang tumanduk wonten Praja Ndorowati menika nuwun sewu keparengipun wonten menapa Kakang Mayangkara. Dadi wuruhanamu yen to wis ana sak candra itung klunggane nggon samengko iki Yai Prabu Kresna ninggal Praja Ndorowati mongko ora ana baban kemongko ingkang sepindhi banon kang tinumpuk. Malah Yai Prabu Ndorowati ora weling kelawan nayaka punggawa Ndorowati tindake menyang endi. Wis ora kurang-kurang Baladewa ngene upaya marang lenggahing Yai Prabu Kresna. Parandene gagar wigar tenantuk karya. Kalebu ngrawuhake para brahmana winasih sugata miyang para nimbuna supaya angulari menyang endi lenggahing Yai Prabu Kresna parandene ingkang katindakake gagar wigar tenantuk karya. Mula tumuli Baladewa sowan ana ing Kendali Sada ingkang sayekti marang bakal nanjihke marang Kakang Mayangkara. Yen to pancen Kakang Anoman kuwi rumeksa marang yuwananing Sang Bathara Wisnu. Nanging sebab apa? Wisnu mendran saka ing Ndorowati lah kok teka Kakang Anoman malah enak-enak lungguh sila tumpang kendangan dengkul. Tanggung jawabmu menyang endi, Kakang Anoman? Ing sikron teteng gayung akasa risa sikra risang Rama Ndayapati. Ana yaksa gungcang romarane wil katak sini. Oh, iladal. Menapa estu mekaten sinuwun? Lho, ora bakal ana jamak lumen ing atase Baladewa matur dara kelawan Kakang Anoman. Mula kang sangka kuwi yen to dina samangke Kakang Anoman ora iso lan ora bisa mbudidaya menyang dilenggahi Prabu Ndorowati. Cilik ketemu kelawan Yai Kresna, gedene nganti kondur kelawan Narendra Ndorowati. Ora ana gunane kowe urip ana ing alam padhang sago lan netepi marang kewajibanmu minangka dadi pengayomaning Bathara Wisnu. Sinuwun. Apan menika sampun dados kewajiban kula, kula selak ana tanpa gina. Namung sak mangke monggo sampun ngantos kula piyambak dipun rencang-rencangi upaya wonten pundi lenggahipun Sinuhun Prabu Ndorowati. Menawi sak mangke mboten pinanggih wonten ing jagat Klilanana kula badhe minggah wonten ing Kayiwangan. Kula badhe nanjihaken dhateng para Jawata nanging lang prayogi menawi dipun upaya langkung rumiyin wonten ing jagat menika mbok menawi nembe alampah tapa tuwin nindakake suwiji-wiji ingkang boten kenging kawanguran dening tiyang sanes. Ora sandadak kokean gunem tanpa guna ya budal dina iki mudhun saka Kendali Sada ngupaya menyang endi dununge Yai Prabu Kresna. Monggo kula dherekaken Sinuhun Mandura. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya Prananggana magawe gelari rawang wang Om katrenjo barisan nadyan mung sithik nanging kok mepalangi dalan sapa iki takon karo aku lho dhisik ngaku kowe sapa prajurit saka ngendi lan wigatine apa dene mapan ing tapel wates pertapan Kendali Sada takon karo aku kekeseting Sang Prabu Kumbara Yaksa aku tumenggung Sumbang Surajigja tumenggung Sumbang Surajigja ya balik kowe sapa Senopati Ndorowati Raden Setyaki. Raden Setyaki Singa Mulangjaya, Singa Mulangjaya. Tambak Yuda, Tambak Yuda, Yuyudana, Yuyudana. Wah jenenge akeh keparat. Rantak-rantak laku ning Prawadya Bala Maragage ngaku aja mati tanpa aran. Wani mapan ning lengkeng gunung Kendali Sada. Ana wigati apa? Setyaki malah kepasang yugya katuju ing kene. Dene laku ning Prawadya Bala iki mau durung ketemu karo pawongan siji wae. Ning bareng tekan kene ketemu kalawan kowe. Wigatine apa? Didhawuhi dening Sang Prabu Kumbara Yaksa kene ngupaya menyang endi dununge kethek putih yang bisa tata jalma. Yen kowe iso nuduhke, upama kowe iso nuduhke, lan aku iso mbonto kethek putih mau. Ganjaran mengko dipara loro, aku separo kowe separo. Mula rasa dadak wigih ringa-ringa lan aja nganti ana rasa tidha-tidha. Yen pancen kowe ngerti tuduhno Setyaki. Ing kagiat risang kapirang urinangkul kinempit kempit dosa ngreknaning bawana. Oh gugu karepe dhewe wani ngrasani karo Kakang Anoman. Kedhek puting bisa tata jalma kuwi pandhita ing Kendali Sada. Kadangku tuwa Ya kuwi Kakang Mayangkara. Lah, yen pancen kowe ngerti, kakangmu sing jeneng Mayangkara mau bandanen wenehno karo aku. Aku bakal entuk bebungah ingkang sakmurwat karo Ratu Gustiku. Kena kowe bakal mbuntuh karo kadangku sepuh. Ya iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki. Piye? Iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki. Lho. Kok malah kowe sajae nantang karo aku? Lekno mripatmu gatena gobokmu. Kae kadangku tuwa, ora-orane Setyaki ngedol karo kadange tuwa. Malah kowe sawadya barang ora gelem lunga saka lengkeng Gunung Kendali Sada. Aja takon dosa aku ingkang bakal ngelungake kelawan kowe sak kadang. Lho, wani karo sing tawedene apamu? Ora minggat arep tebak dana muni margane patimu. Singalena prapteng lalis tumenggung sumbang Surajipsa. Buluh munyuk putih. Melayu-melayu eneng opo? Wah, sinuwun. Wonten pepadhang ingkang sampun kula sumerepi. Pepadhang kepiye? Wonten manara ingkang ulusipun seta. Ulusipun pethak mulus. Sareng kula taliti jebul piyambakipun pandhita ing Kendali Sada Begawan Anoman. Namung mugi andadosna ing kawuningan samangke Begawan Anoman ngamuk punggung Suratantaha nirbaya nirwikara. Sedaya para prajurit sami nungsang puyang numbuk bentus ngudel bingung. Keplajar ajih kalawan kadigdayaning Sang Mayangkara. Wah, candhak kowe. Bombong ing galih. Sang Anoman nalika semanten wis saged mbubaraken para wadyabala. Kocap kacarita nalika semanten eling-eling yuswa wis keladuk. Datan saged winilang cacahing driji wis mangabad-abad. Ewa tasih kasinungan kasekten linangkung. Mila jroning bombong ilang kaprayitnaning Sang Anoman. Tumiyup saking dirgantara Sang Prabu Kumbara Yaksa. Sigra nggigit janggane Sang Anoman dadosaken kaget mengki Sang Mayangkara wau. Dinigit janggane dening Sang Kumbara Yaksa. Nalika semanten Sang Anoman kagiat parandritan ngraosaken sakit amung datang saged nglawat. Sigra tanggaping gatiri Sang Mayangkara yayah nyendal tali wangsul. Tinimbang pejah saking Sang Prabu Kumbara Yaksa atrimah ngraga sukma. Sukma uncat saking ngraga ngambah alamantara. Ayo. Setyaki mlayu-mlayu ya kene. Nggih, Koko Prabu ngaturaken ketiwasan. Ketiwasan piye? Nalika semanten kula sareng lampah kula kaliyan Kakang Anoman. Nanging katrenjuh wadyabala ingkang ngayonaken dhateng Kakang Mayangkara inggih Kakang Anoman. Madosi wanara ingkang nglusipun pethak ngantos dados peperangan. Yo, nalika semono pun Kakang nyumurupi bledug mangampak-ampak lebur kasaput ingkang angin. Tak kira krae banteng karo macan jebul tinemune si Adi Bandayuda karana swijining wadyabala. Kasinggihan mekaten. Lah kok dadi kowe mundur sebabe apa? Saengga tebihan kula nyumurupi wonten yaksa ingkang anggigit jangganipun Kakang Anoman. Satemah Kakang Anoman dipun boyong dening yaksa menika kala wau nebih saking kawontenan negaring utawi pertapan Kendali Soto. Lho, Kakang Anoman digawa buta. Kasinggihan mekaten. Wae lah dalah karepe dhewe. Setyaki daya laku ning buta ning nganti ana apa-apa kowe aku sing dicucuk dening sapa wae kabeh iki. Semarika den prayitna semuri reseka balik semuri reseka balik. Om Om. Gus. Sampun sawetawis lenggah wonten ing Karang Kadempel. Ndika Ndara dereng kepareng medhar pangandikan Ndara. Ingkang abdi pun Semar kula cumadung dawuh Den. Nggih Ndara. Ing abdi pun Gareng cumadung dawuh. Nggih Den ing abdi pun Petro ugi cumadung dawuh. Nggih Ndara ingkang abdi pun Bagong ugi cumadung dawuh. Kakang Semar. Kula nampa sasmitaning Jawata yen to dewa bakal matedhakake kanugrahan mongko cacahe ora mung siji ganepe ana telu. Kakang Nayantaka mongko Janaka wis tinuding kudu ngupaya kanugrahan nanging kena ngapa enggo seprene kok isih katon peteng paningalku paran menyang endi nggonku bakal nggayuh kanugrahan kasembadan lan urane durung bisa dijagakake Kakang Semar. Semareka den prayitna samurires eka balik ong titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Ing ampun kendhat nggone budidaya Ndara. Sampeyan pun pikantuk sasmita saka sing gawe jagat tegese sampeyan pancen pun tinuding kudu ngupaya wahyu. Aku kudu piye Kakang Semar? Mang tindak pados papan sing sepo sepi sepen budidaya ngulur budi ngasah kadewasan. Sinambi meminta marang panguwasaning dat kamurming dat mugi-mugi pikantuk kanugrahan napa sing mangjangka nggih Den. Semareka den prayitna semuriris om om. Kok malah ndengongok iki apa ta, Mir? Kok malah ndengongok iki ngopo, Pak? Aku kok kaya ora mentala weruh tindake ndaramu. Lagi iki ndaramu gayu wayu kok bingung penggalihe. Ha terus? Ha terus? Terus ha? Diwalik Bagong. Kowe mbantu karo ndaramu ya to, Le? Mbantu pripun? Mbantu ndaramu men entuk kanugrahan. Carane pripun, Pak? Kowe wong telu nyawa telu tak dadekke nyawa siji. Wah, aneh-aneh iki to. Ha iki arep sulapan, Pak. Mbok ngenteni pasar malam, Pak, nek buka sulapan. Iki ora kok sulapan ning nyata. Wis padha menenga wae tak puja tak suwunke ngersaning sing gawe urip. Muga-muga apa kang dadi penjangkaning Semar iki kasembadan ala Gareng Petruk lan kowe Bagong. Maksudmu piye, Pak? Iki kok dadi aku mbungkuk mengarep. Tanganku nlolor mengarep. Iki aku dadi piye to, Pak, iki karepe? Iki piye to, Mir, kok kaya ana ning jero ruangan kok aku kaya ana bolongan cilik. Anggere tak leboni tangan melar. Tangan kok lebokke kok mingkup meneh. Iki sing ning ngarep sapa? Aku, Pak. Wah, lah kok dadi Bagong sing dijatah ning nggon sirah. Kowe tak kandhani ya kowe dadi gajah. Lah, ora tenan to. Wis cilaka truk iki. Piye? Iki nek kecekel pawang sirkus iso dicandha dhewe bendina mung turut tobong sirkus. Ngerti apa? Dadi gajah rak penyakit to Semar iki. Kok sikik to. Nek ora ngono ndak daramu ora klakon kedunungan wahyu. Kowe nganggo jeneng gajah sapa sakarepmu lah. Saiki kowe mlayu wae. Nanti neng negara Ngastina. Ah, piye budidaya supaya Dewi Banowati keplayu saka negara Ngastina sakarepmu nggone budidaya. Waduh, cilaka iki, Truk. Lah cilaka piye? Nek nganti konangan prajurit Ngastina ana gajah ngamuk, gajah ngamuk. Tumbak modar iki. Ah, ora nek mati ora, ora nek mati ora. Kowe ora nglakoni kene iki sing dijatah nglakoni. Mung waton iso ora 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 ora. Wis gong distoke ngendikane bapak we. Ya wis. Nek nek nganti engko aku ana apa-apa tempuke kowe lho, Pak. Rasa kuwatir. Mlayu wae sing banter. Njujuka ning Taman Ngastina. Siap sendika ngestaken dawuh. Truk sikile aja dompo lho. Ora. Aku sikil mburi loro, aku sikil ngarep loro karo tanganku maju mengarep apa ya Truk? Telale. Hah? Telale. Wah iya, Dik. Ah iya. Gareng endi gareng? Mburi dhewe iki apa? Waduh. Edan iki aku entuk bolongan cilik banget iki. Kuwi sing sok ngerok jenggot lho, Trek. Apa? Sing sok ngerok jenggot silet. Ah. Kuwi. Oh, mulane kok ambune teng-tengan ora. Kok nek ora kuat le ambegan irungmu lebokno nggonku bolongan kuwi. Mah, wis klepret kaya ngene kok pasake ra. Saya mangkat aja jogokean omongan. Ayo mangkat jogong ya. Yo. Ah! Ah! Ayo gong, ah sik. Wah. Ngandel ora? Sikil ngarep mburi iki nek ora kompak ngene iki. Gonggong ora diocok-ocok ngono kuwi. Wah, wis kok cilaka mlakuke kok nganti krungkep lho. Lah iki ning kene kudu latihan. Ngangano pokoke karo gemermeng terus. Ya. Ngiwa nengen, ngiwa nengen ngono ya. Men ora tiba gajah mlaku e tiba. Lah wong sikil mburi aku sikil ngarep loro ya ora sinkron. Ning ngobahke pokoke kowe muni ngiwa nengen dadi aku men ora ketrikel. Ya, ya mangkat ya. Gong. Wow. Nyataning kalanggawan aglar pandhan muncar tinon lir kekonang surem sorote tan padhang. Om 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 Mastonomo sidam sekaring bawana langgeng boya pangling kaya sukma wicara ingkang abiyantara ing ngarsa ulun. Inggih ulun. Kemareng kula nganturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk. Ya ya sukma wicara ulun tampa. Akarya bombong tias ulun. Apa ta wigatine dene jeleng kita sowan mongko tanpa tinimbalan. Ih pale-pale menapa ulun? Estunipun namung nanjiaken dhateng lelampahan ingkang sampun linampan dhateng wayah pun Kresna. Bilih kula nampi sasmita Jawata badhe matedhaken kanugrahan inggih menika tigang perangan ing setunggal ing sinebut wahyu katentreman angka kali wahyu kaprajuritan angka 3 wahyu pulung ratu. Bukulun menawi ingkang wayah menika sampun nampi sasmita ateges kula menika ingkang dipun wenangaken gayuh kanugrahan. Lajeng sakmangke kula badhe nyuwun priksa menawi ngantos dangu anggen kula nglampahi tapa parandene dereng wonten penganing dewa. Ingkang kula tampi tumunten kula nglaga sukma sowan ngersa paduka Hyang Adi Pukulun. Ing wigati namung badhe amethuk dhateng tumuruning wahyu menika Pukulun. Oh, Mastonomo sidam. Kresna, kula wonten timbalan. Apa ingkang dadi atur kita mau apan kepara nyata. Jawata bakal matedhake wahyu telung perangan. Katentreman, kaprajuritan lan pulung ratu. Nanging apa ta sababe dene wektu dina iki dewa durung matedhake kanugrahan krana wahyu pulung ratu oncat saka kayiwangan mbuh menyang endi papan dununge. Samengko wahyu telu ingkang jinangka bakal tinibakake ana ing jagat mung kari loro ya kuwi katentreman lan kaprajuritan. Lho, lajeng pulung ratu wonten pundi? Ulun dhewe mbuh ya mangerteni. Mula kang sangka kuwi Kresna pancen wis trep lamun kita ingkang darbi wahyu katentreman jalaran urip kita ning alam padhang minangka dadi panitising Sang Hyang Bathara Wisnu sayekti duwe pakaryan nentremke jagat sawigung. Wondene wahyu kaprajuritan paringna kelawan kadang kita ing nunggul pawanang ya ing Jodipati Si Werkudara ingkang dina iki uga laku tapa brata. Wondene ingkang katelune wahyu pulung ratu ingkang sayekti kudu didarbe dening Si Arjuna nanging oncat saka kayiwangan. Mula gandheng oncating wahyu ulun ora mangerteni, kita ulun patah supaya ngupaya menyang endi dununging wahyu pulung ratu. Sawise kita ulun paring katentreman lan kaprajuritan, kita ulun paringake tedhak utawa bali marang martya padha ngupaya kang aran wahyu pulung ratu sukma wicara. Gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing menawi kula mekaten pukulun tumunten ngaparingna lan kula nyuwun pamit madal pasilan wangsul dhateng jagat sing ati-ati para gagi tampanana Narayana. Sena sumubang mangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukila ring kanigara saketer kene donganing kong lir wuwu sing pini panca. Iki Mayangkara inggih kasinggihan mekaten pukulun. Lah kok teka-teka wujud sukma manjing alam antara. Namung upadi wonten pundi lenggahipun pukulun teka ninggal negari Ndorowati. Anoman wonten timbalan. Yekti ngupaya tumurun ing kanugrahan. Ya kuwi wayu katentreman wis kasalira dening panjenengan ingsun. Wayu kaprajuritan wis bakal tinampa kalawan kadang kita tunggal Bayu ya si Werkudara. Inggih kasinggihan mekaten. Ya ming wayu Purwa Ratu kok isih oncat saka kayiwangan. Mulayu Anoman bali marang ragane dhewe-dhewe dirampungke perkaraning jagat Swawi. Kula dherekaken sinuwun. Astina Maha Prabu Duryudana lonang ngandika duharining sun Werkudara. Wonten dawuh. Pripun kabare? Entuk gawe napa mboten? Kula nyumurupi piyambak nggih. Sinuwun Kumbara Yaksa pranyata mboten namung kandhek wonten ing pangandikan, nanging kababar dados pakarti. Buktinipun Wanara Seta menika mboten sanes kejawi namung Anoman, sakmangke Anoman sampun dipun papanaken wonten ing alun-alun negari Ngastina. Aturipun tawi pangendhanipun Sinuwun Prabu Kumbara Yaksa inggih namung paduka ing kedah mejahi dhateng pun Anoman. Ya sinuwun. Saya becik kadadeane yen to sampeyan ingkang kudu mateni Anoman. Mbok tugel gulune kuandane dipethak ana ing alun-alun negara Ngastina. Kene kaya ngopo wujude Anoman patenane. Sumbar lindhu bumi kuncing gumaluduk guntur ketup ing Anoman sing gedhe pangapuramu yen to wektu dina iki aku kudu mentala karo kowe merga sarana ditumbali ya kuwi kuwandhamu ning negara Ngastina. Wayu ing manjing angganing Yai Ratu Banowati bakal pinardawa kamulyane. Tumungkula bapa ngakasa Ibu Pertiwi. Sabet curiga tugel tel gulumu wis senggono. Gonjang ganjing langit kelap-lapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung kocap kacarita. Nata ngastra arsa jumangkah. Anigas jangkaning Sang Anoman. Nalika semanten datan prayitna kedadak ingkang mlebet beteng nenggih gajah ing kedadosan saking Sang Hyang para Panakawan. Sigra sumurup Sang Duryudana Mulasara Sang Anoman. Den gadhing kontal nata ngastina Prabu Duryudana. Dalah-dalah. Upama ora ana wujuding gajah mau tak kira wis ora karu-karuan ragaku. Satemah aku ora bisa bali manjing ana ing ragaku ya. Dipanggo aku ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Sinuwun Ndorowati panjenengan lenggah wonten pundi? Wujuding duwe panggul aku dadi mlebu jroning taman Batobat ngrusak pepasrening taman nabrak ya apa-apa. Gajah yen pancen kowe bisa tata jalma satataning titas wantah. Kowe ngaku sapa jenengmu? Tru. Sapa jenenge, Tru? Wis manut. Ah, dhewe lunga mau do nganggo jenenge. Ha iya. Ha takoni jenenge. Bambang. Bambang dengkulmu kuwi. Gajah kok jenenge Bambang ora. Wis karangan. Ora seru-seru. Ya. Dewi Banowati, Atobat iso guneman, iso. Pancen aku diwenangake iso tata jalma sak tataning jalma wantah. Kowe takon karo aku. Aku gajah. Gajah alas. Gajah alas piye? Gajah Binggolo. Gajah Binggolo. Kowe gajah Binggolo? Ya, dasar para nyata. Kowe Banowati? Iya, pancen aku Dewi Banowati, bojone Duryudana. Batu-batuan. Ngerti kowe? Ngerti wae, kena ndelok TV. Kowe bojone Duryudana? Iya, pancen mengkono. Nah, ngene Banowati, surumu apa? Sumurupa. Hah? Sumurupa. Sumurupa. Pramtaku nang papan kene sayekti wong bakal ngadili karo kowe. Lho, batu-batuan. Aku kleru apa? Aku salah apa kok bakal mbok adili? Kowe ora salah, ora kleru, ning jane salahmu tok kendhit tok impit. Salahmu kuwi tok gembol, salahmu mbok gendhong ngalor ngidul. Lire piye dene kowe kandha kaya mangkono? Walah kowe iki rasa dadak sok kemersik. Sok suci kowe Banowati kowe. Aku ngerti sejatine kowe kuwi manggon ning negara Ngastina, kowe dadi bojone Duryudana, ning asline kowe iki ora seneng karo Duryudana. Kowe asline tresna karo Janaka, ha ta? Ha ora. Aku tak takon karo kowe. Kowe iki sebagai apa? Aku Prameswari. Ha, gene Prameswari. Kena ngapa Prameswari kok ora iso dadi patuladaning para kawula? Nek Prameswari nek kowe kendho, kembene lobok, kembene Urataya kowe. Sing bener itu lobok kembene kendho tapiye. Lobok kembene kendho tapiye. Kuwi arep kepiye kahanane kawula utawa wong wanita sak negara Ngastina? Hah? Oh alah Banowati, Banowati, kowe iki ayu, pancen ayu. Sapa nyawang kowe ora kepencut? Ning ayumu iki pupuran wisa. Ayumu iki racun. Ayumu iki pestisida. Pestisida barang. Meneng ta, Tru? Iya, iya, iya. Sapa sing kena kok ayumu kuwi bakal sirna marga layu. Wong wedok ora duwe tata, ora duwe etika. Anggep apa kowe nang ngene terus kowe iki nang kene iki wis gleleng dawuh karo abdi-abdi. Abdimu iki derajate luwih dhuwur timbang kowe. Mergo abdimu iki arep mung derajate abdi, ning ngenggoni le minangka dadi wanita ya wanita tenanan, wanudya tenanan. Ora kaya kowe Prameswari kok. Mrana mrene sambung karo wong lanang dudu bojone. Lakon apa kaya ngono kuwi? Penyakit to. Aku dadi ketegelen kowe. Rumangsamu kaya ora weruh karo tata. Ora dikandhani bapakmu kowe ha. Ora dikandhani wong tuamu, Prabu sapa jenenge? Salya. Salya. Ndara Janaka iki dadi bojone Wara Sembadra. Aku kowe kok ceniningan ora. Wong kok ora mikir. Kaya ngono kahananmu. Wah. Terus meneng wae. Terus. Dunak-unake terus nganti mlayu. Banowati ayo mlayu. Aja dijak. Ben kono mlayu dhewe. Padha ayo mlayu. Kapok ora kowe tau nae kaya ngono kuwi? Kapok ora tau nae kaya ngono? Arep kowe landesan tresna, arep kowe landesan tetek bengek sing jeneng kowe tresnani Ndara Janaka anu Raden Janaka iki kleru. Kleru tetep kleru. Ha takono sapa wis tetep kleru. Arep macem-macem kowe. Semangkean. Duryudana takon nganggo ngapa? Hah? Entuk nggo wangun-wangun Duryudana. Ha apa piye? Oh, alah Banowati, Banowati. Ayu kok mung dienggo lelemeran. Ayu kok ning dienggo. Wah, menungsa macem apa kowe? Ora wangun kowe manggon ning negara Ngastina. Nang alas kono manggon. Mergo kowe ora duwe rasa kamanungsan. Kowe ora duwe rasa iba. Iba ki apa mbok? Wis omong-omong tetep. Iya, iya, iya. Ora duwe rasa iba. Ora duwe rasa mesake karo sak pepadane. Ora memelas karo sapa bojone jan? Sembadra. Sembadra. Oh, penyakit ora. Wagu kowe nek carane kaya ngono kuwi pinter sandha langit ayu nganti lelemeran kaya ngono nek kelakuanmu kaya ngono kuwi sing arep ndelke apa? Kelakuanmu sing biasa kaya ngono kuwi ngembet karo wong tuamu barang tak kandhani. Nganti kentekan kata-kata ya aku terus. Wis ora apa-apa, mlayu wis mlayu. Wis. Aduh. Kacune tiba ya. Ya wis ben. Aming kacune tiba. Arep pengen ngambu kacune wong ayu. Wis rasah diambu ora. Wong ngono kok diambu ora. Banowati. Banowati. Aja mlayu kowe. Aku sing arep ngadili karo kowe. Kresna senayeng manggelung mintonaken mintonaken tiwikramanira kang kumitir tara apa jugar yai ya aku wis jugar mbok jugarake siadi tapa ngupaya apa entuk sasmita kudu ngupaya kanugrahan para kage tampanana iki paring ning Sang Asih Prana ya Sang Hyang Padha wenang iki wis pun kakang gawa wujude apa wahyu kaprajuritan tampanana Werkudara. Koko Prabu sesembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula. Lho iki Janaka kok teka-teka nglumpruk iki ngapa? Panjenengan sampun dura kaliyan kula. Lho, aku goroh ngapa to? Koko Prabu sampun pikantuk gegayuhanipun. Apa? Kanugrahan Kakang Mas ugi mencorong cahyanipun. Ketinggal menawi sampun kasembadan gayuh kanugrahan. Nanging kula ingkang dereng. Koko Prabu kula dereng saged kasembadan gayuh kanugrahan. Kula kedah kados pundi Koko Prabu? Tobat, tobat Dimas Janaka kowe nang kene Dimas. Dimas, Dimas, Dimas Kakang Yayi. Janaka tobat, tobat Dimas. Pun Kakang dioyah-oyah wujuding gajah, pun Kakang dioyah-oyah wujuding dwipangga, tobat, tobat. Dimas Arjuna, aku tulungono Dimas. Lah kuwi wis entuk wahyu ngono kok Janaka. Wahyu Drampa. Wah. Jlamprong omongan glece sak penake dhewe. Sanes menika ingkang kula ajab. Tobat yen iki rembugan apa to? Mboyonge wae ngarepan Kakang Mbok. Aku ki dioyak gajah, dionek-oneke karo gajah tobat, gajah kok pangraitane kaya menungsa. Ngerti lelakone awake dhewe, tobat, ngerti lelakone awake dhewe. Lah wong sedaya menika sampun sami ngertos. Panjenengan kaliyan Janaka menika wonten sambetan menika sedaya sampun sami prisa. Sampun malih kok wujudipun titah menungsa, nadyan kewan kutu-kutu walang atoga menika sedaya sami ngertos. Nah ya carane ora ngono kuwi ngunek-unekke kaliyan kula. Lah nuwun sewu, ingin dipun lampahi menika klentu napa mboten? Klentu tumraping panjenengan mboten tumraping kula. Lah kuwi jenenge benere dhewe. Wis ben aja ta urus. Wah, wong seneng kandhani piye-piye ora bakal iso gugu. Wis ben dilakoni. Ben dirasake. Supe Sang Banowati. Nalika semanten Supe lamun wis kedunungan kanugrahan. Mboten kenging cecaketan kaliyan priya. Laminipun kawandasa dalu, kawandasa dinten. Parandene dipun melat Sang Arjuna ngrangkul lungayaning Sang Janaka. Oncat wahyu manjing angganing Janaka. Kula kok badan kula kados mekaten menika terus pundi Prabu? Lho kenging menapa? Dumadakan kok badan kula menika lajeng mboten gadhahi kekiyatan pepes bayu kang tapis. Lah kandhani ngeyel. Panjenengan menika nuwun sewu gegedhen niat ning raga mboten nyekapi. Tegese piye kuwi? Apa dadak tak cethake to ya? Gegedhen niat nanging jane raga wis ora iso nututi karo karepe niat. Ngece aku. Ora. Wah, ngece wae. Ora Werkudara, aku ora tau ngece karo sapa-sapa. Wah, Janaka wonten dawuh. Janaka rasane piye? Raos kula malah kados wuwuh tenaga kula. Yai Ratu Banowati kecalan. Kula kecalan menapa? Panjenengan supe pikantuk kanugrahan Wahyu Pulung Ratu. Inggih. Supe menawi mboten kenging caketan kaliyan priya. Inggih. Lah kok ngrangkul Janaka? Wahyu oncat. Tobat, tobat. Wahyu oncat. Inggih. Waduh, ya wis ben. Kula menika mboten kedunungan wahyu menawi saged ngrangkul Janaka menika sampun imbanipun kadidene pikantuk wahyu kamardikan ora, Bu. Piye kuwi Werkudara? Wah, werna-werna wae. Dimas, Dimas. Dimas aku tulungono ya, tulungono. Kula aturi lenggah wingking mriki. Duwe panggonipun kados pundi gajahipun wonten pundi? Ngoyak aku Janaka, ngoyak aku. Gajah kok bareng weruh aku kok njur noleh. Malah nglungani. Gong. Ayo rono. Ana Sinuwun Ndarawati mesti diajar awake. Ana Ndara Werkudara mesti diajar. Ora ora rono ora rampung-rampung. Ah! Iya iya. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Ngara. Weh lah ngrombong. Iki Dimas, iki gajahe. Gajah kurang ajar. Kowe sing kurang ajar jane. Manusia macam apa kowe? Mangsane sing wedok dikandhani sing lanang ngijlik wae. Oko Prabu, kula malah digetak-getak. Wis tak tandangane, gajah iki ora sing nandangi aku ora rampung-rampung. Gajah, gajah. Telale mundi? Iki kowe ngerti sapa aku? Prabu Kresna, Ratu Ndarawati. Weh lah pinter-pinter wae sekolah. Terus karepmu apa? Oh ya ya Dewi Banowati. Aku sing mepalangi. Lho, wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Wah, minggir tendangane. Kose kowe ora entuk melu-melu kowe. Wah, sing gedhe kok njur urung-urung arep nendangi wong urung disemprit wasit kok iso ditendang. Ah tenang. Permlek. Apa? Permlek. Berkik, permlek, permlek ora. Senengane ora. Wis to, ora sandadak kokian gunung sing tanpa guna ayo do salin. Do salin ora? Ora salin tak senjata cakra pecah sirahmu kowe. Siap. Madang. Ramadhan. Semaput. Wah, karo piyai siji iki wis konangan. Sing nang ngarep dadi sirah sapa? Gong, kon rene kowe. Aku langsung bali wae, Truk. Oh, sik to kon. Kon rene, kon rene, kon rene. Mampir kene sik. Ora aku iki dinteni angkutan. Ora, ora rene. Wonten dawuh. Sing ngakon kowe sapa? Dadi gajah barang. Semar. Mar. Ndara Janaka wis nang kene kok Semar ora rene iki mulih iki mesti ra tanggung jawab iki, Truk. Ya jujur ya digotongi. Aja. Bapak iki mesti nang kene. Semar kok rene nggih. Nanti bapakmu kae nang mburi. Wonten dawuh. Niatmu piye to? Sampeyan ora usah kula jlentrehke rak Ndara Janaka wis kelakon kedunungan wahyu nggih to. Nek mboten ngonten mboten rampung-rampung. Ya, aku ngerti aku tanggap. Ya yen pancen kaya ngono, Semar ingkang bisa mbudidaya. Matur nuwun. Banowati, Banowati. Banowati. Wonten dawuh. Rene. Yai Ratu tindak mriko. Ingisaken dawuh. Watu watu napa to ya? Dateng susul. Ngopo kowe tekan kene? Mboten menapa-menapa kala wonten gajah ingkang oyak-oyak dhateng kula tumuli dipun tulungi dening Dimas Janaka, dipun tulungi dening Koko Prabu Ndarawati. Apa ora ana wong lanang liya sing nulungi karo kowe? Nulungi kok milih? Mboten milih, nyatanipun ingkang wonten kula kaliyan pun Yayi Janaka, Yayi. Mboten. Kula wis ngerti lakone. Biar konangan sing lanang. Pokmu kapan? Yo tanggung jawab. Cerewet. Ora meneng tak suwek lambimu. Tak suweki dhewe. Mbane mong mang suwek malah saya amba. Sampun monggo dipun asta kundur. Dipun dherekaken kundur ingkang garwa. Niku pun suwe napa dereng mriki? Nembe kemawon. Tenan. Estu. Dereng suwe. Dereng. Tur dasaripun wonten kula wonten Werkudara kok arep ngopo to ya? Banowati. Wonten dawuh. Atus. Inggih. Lho. Nggih. Ketap-ketap ning angkasa ana buta kae. Wah, jangkae dudu mungsung. Sapa? Anoman. Sendika ngestaken dawuh sinuwun. Wah, kethek putih ora dadi tumbal kowe sing dadekke tumbal. Waduh. Ah! Oi! Waduh, mati aku. Dasare kuwi sejatine wis tekaning pati nanging ramyang dadi menungso. Ayo bali nang asal mula bukane. Aduh mati aku. Ora gelem bali marang asal mula buka mujud aku dosa aku ingkang bakal mula sora karo. Wah, mati. Ah! Ah! Arsa madangi jagat tumungup-mungup paning sapucaking wukir marbak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung gunung. Wahyu katentreman kaprajuritan lan Pulung Ratu tetiganipun sampun manjing ana ing negari Ngamarta. Katentreman saged dipun gayuh menawi wonten jiwa kaprajuritan. Semanten ugi sasampunipun tentrem kedah wonten ingkang minangka dadi panutan inggih menika ingkang sampun kedulungan Wahyu Pulung Ratu. Ya Semar. Tetiganipun menika mujudaken satunggiling kanugrahan ingkang winastan wahyu tanah Jawi saged pinardawa tentrem ayem mulya rukun niring sambi kalandara.